Untuk sambutan berikutnya dari Bapak Disparbud Kabupaten Jepara yang akan disampaikan oleh Bapak Ali Hidayat MM. Kepada Bapak Ali Hidayat, disilakan. Tengadah mawon Pak Yai. Nggih, matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, selamat malam, good evening, nggih. Salam selamat sugih waras damai sejahtera untuk kita semuanya. Semoga kita selalu diberikan berkah umur, berkah ilmu, dan juga berkah rezeki kita. Bismillah, alhamdulillah, ingkang tansah kula hormati rawuh Bapak Petinggi Desa Tubanan, kadang sepuh kula piyambak wonten ing SMP Negeri 1 Bangsri, kakak kelas kawula Pak Untung Pramono. Langkung-langkung wonten ngarsanipun ingkang kagungan dalem, kagungan hajat, panjenenganipun Bapak Kitugino Carito ingkang ngasepuhi Sanggar Yayasan Jati Kusumo Desa Tubanan Kembang Jepara. Para sepuh pini sepuh sedaya kemawon, Bapak Ibu saha para adik-adik kadang kaneman sedaya, siswa-siswa saking Yayasan Jati Kusumo, ugi saking para Bapak Ibu ingkang sakmenika nderek rawuh wonten ing kegiatan menika ingkang tansah kawula hormati saha dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Sepindah matur nuwun sanget dumateng Bapak Ibu sedaya, khususipun dumateng keluarga saking Ki Tugino Carito beserta para panitia ingkang sampun kersa ngundang dumateng kula pribadi kula, khususipun saking kedinasan ugi nggih menika Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Jepara. Alhamdulillah Bapak Ibu, kula tanggi panjenengan kemawon. Saking Jogja kula. Jujuk saja. Saking kutan Depok Bapak Ibu. Tapi mboten Depok Jakarta. Depok Kancilan. Depok Kancilan. Terus caket mawon mila dalu menika kula mboten beto sopir, tapi supire kula niku estrine kula piyambak niku. Tak kendampingi ngoten. Matur nuwun Ki Tugino Carito ingkang sampun melaksanakan kegiatan ingkang langkung sanget sae menika minggah kawula. Secara pribadi ugi secara kedinasan kula ngaturaken matur nuwun sanget saha mensupport, mendukung napa ingkang dados kegiatan rutin wau sampun dingin tikaaken pilih kegiatan menika dalam rangka ugi wulan Suro, wulan Muharram dados menika sae kita warga masyarakat Jawa Tengah nggih Jawa nggih, Jawane ayo digawa, Muharrame arape ayo digarap. Dadi wong Jawa ki ngoten Bapak Ibu. Jawa digawa, Arab digarap. Niku ingkang langkung sae, langkung utami dados kita sami-sami nderek nguri-nguri. Bahkan kegiatan wonten ing dalu menika niku mboten namung nguri-nguri, tetapi langkung ngurip-ngurip budaya Jawi ingkang adiluhung wonten ing tlatah kita. Nggih. Niki sampun kalaksanan wonten siswa-siswa saking Yayasan Jati Kusumo Desa Tubanan niki. Kula nggih ngapunten Pak Yai, Pak Kitugino, nembe saged sowan sak menika sebabipun boten ngertos Bapak Ibu. Kula wonten Dinas Pariwisata Kebudayaan nembe kemawon September ngantos nika nggih kirang langkung sedasa wulan nggih.
Tapi kegiatane ingkang sampun kalampah niku beberapa kegiatan ingkang saged kita laksanakan dalam rangka Hari Jadi Jepara nggih sampun. Lomban wingi nggih sampun. Monggo Mas Yai, Mas Kidalang. Mas Dalang Sugeng Rawuh, Mas Danang Kidalang, Mas Ganang. Nggih. Terus Hari Jadi Jepara ingkang kaping 477 tahun 2026 kala wingi, April kala wingi Bapak Ibu. Kula nggih nguri-nguri ngurip-ngurip budaya Jawi terkait dengan pagelaran wayang kulit menika. Sering kula ugi ditimbali Yayasan Marga Langit Ki Hendro Suryo Kartiko SSN selaku Ketua Pepadi Kabupaten Jepara, ugi Ketua Permadani Kabupaten Jepara. Sehingga wonten ing Hari Jadi Jepara alun-alun kala wingi kita ada ide yang sedikit di luar dari biasanya Bapak Ibu. Ngawontenaken jumenengan nagari tumpenganipun 477. Saingkunge saanten sauraban nasina sedaya. Wonten alun-alun. Panjenengan nek rawuh mesti hamirsani uga nderekaken kegiatan menika. Lajeng dilanjutaken donga-donga nika kangge jumenenganipun nagari Jepara. Lajeng pentas wayang kulit. Nggih, 7 dalang cilik. Mugi-mugi ke depan mangke saking Yayasan Jatikusuma juga mangke saged nderekaken kegiatan menika. Bahkan dalang cilik sing paling terkecil kalau wingi niku saking TK. Naminipun Ananda Sangkara. Gedung Cina, nggih. Gladen latihanipun sekolahipun wonten ing Yayasan Marga Langit. Dados kula sangat remen saestu wonten ing kegiatan menika napa malih niki nggih termasuk dari tupoksi saking Dinas Pariwisata dan Kebudayaan. Kula sepeda malih sangat matur nuwun sanget. Bahkan kula wau langsung moto menika Bapak Ibu. Anak-anak nika kula foto, langsung kula kirimke wonten Jakarta. Saking kula remening bahwa kegiatan menika kedah diuri-uri, diurip-urip ampun ngantos pedhot ing tengahing dalan ngantos benjang. Sinten malih kalih mboten panjenengan sedaya. Nggih. Terus niku. Sampai niki kula langsung sampai akan wonten Jakarta. Langsung direspon kalau tahun wingi niku pikantuk gamelan itu kalih rangkep gitu. Saking Jakarta. Ya batas kula niku nggih kula suwunke niki wau kitu kino. Tapi ternyata sak Indonesia tahun niki namung 6 cobi. Sak Indonesia kok namung 6 Bapak Ibu. Saking mergi efisiennya anggaran gitu. Namung 6 sak Indonesia. Jepara malah mboten wonten. Padahal tahun wingi kalih niku. Nggih, slendro nggih pelok niku. Nah mangke niki wau terus ngebel kula tapi kula matur badhe sambutan. Mugi-mugi mangke wonten. Padahal kan kula ki ngejokake sedasa wingi tahun ini. Tapi pindah malih anggaran pemerintah niku panci berkirang. Mangke Pak Inggi kan ngendikan piyambak Didi mawon niku keuangan desa niku berkirang dan sebagainya. Mila saking pribadi ugi atas nama dinas kula matur nuwun sanget kegiatan ingkang sae menika mugi-mugi Bapak Ibu sedaya nyengkulung putra-putri panjenengan mangke saged membudayakan kangge kemandirian saking putra-putri panjenengan sedaya. Ngaten nggih? Kula tak nderek cobi tak nembang mocopat cobi. Izin nggih kitu gina. Wong niki nembe saking Jakarta nggih mangke lek rada berok-berok sithik nggih mboten. Nembe saking Jakarta kali Pak Bupati niki Pak Bupati wonten Bali kula wangsul langjeng ngenjang niku pun kejuaraan tenis Pak Dandim. Dados menungso niku kudah ingkang mendekati sempurna niku harus ada olah pikirnya, olah hatinya,
olah rasanya, olah raganya, dan olah seninya. Cara bahasane bos-bos PLTU niku IQ, SQ, ESQ, kinestetik dan arts-nya. Niku orang yang mendekati sempurna, Bapak Ibu. Jadi panjenengan harus minimal punya dari kelima dari hal tersebut. Ngaten mangke nyuwun izin adik-adik pengrawit dilajengaken tayub caping gunung. Nah, izin Pak iki. Niki siswa-siswa niki kan ngudi ilmu. Kula tak maca pat pucung niki. Pangestu Bapak Ibu. Nggih. Ngelmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyanto sani setya butya pangekesing dur angkara. Ya, sampai gunung. Tayub. Nggih. Monggo Pak Tayub, Pak. Dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi leng saiki ana jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa neng gunung tak segoi sego jagung yen mendung tak silihi capek gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo lirik ora ilang gone padha lara lopo. Ayo sinden main.
Nggih, matur nuwun. Bapak Ibu sedaya nyuwun pangapunten sedaya kekiranganipun. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun.